kathah saiki aturna lelagon pepeling bawanana sing apik ndek sing mat. Sing bawa kula. Oke, iya. Mboten Mas Haris ta? Ampun, swara lanang niku kirang menarik. Alah, sia-sia ya. Aris niku nggo esuk-esukan kira-kira wis renek sing delok kae lagi tak deke. Nek isih sore piyayi sik kathahmu wong anak kon lebang ngopo. Iki patut koyo ora tak jak Aris. Iki penting nek anggur pan streaming TikTok pentingnya. Ayo. Ya. Rukun Islam kang 50 niki kapindakna mring para sasama aja padha ditinggalke Suarane elok nek merate. Ayo. rukun Islam niku sahabat kang angka siji kang angka loro salat dene kang telu Ramadan ndak napa Mbak Rate. pripun Nek bawa ki mbok bawa sik kok guyang guyu wae iki jane nggih apa? sumeh Lin Sing nggodha sapa? Sing nggodha sapa? niku Lin Dik Teguh niku Lin Oh, pembunan teguh ya, rese wae. niku nek kalih kula kirangan kok Kuwi ngefan. Saking ora bakal kelakon kuwi tadi. Ngefane ngantek kenemenan. Ngantek meh kaya wong edan. papat yakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna Alah. Sepele kowe saiki guyu ase. Pak Yarno Pak Haji ki melu ganggu malah aja. Aja. Yuk diaturke pepiling. Ya, buka kendang. Terus